anu nganggo tungkak lho, nanu disusut nggih. Ya, rada ngono saiki. Totoke rambutnya diponi. Heeh, nganggo poni. Iya, itu apa rambut semi-semi blonde. Blondet lah. Lagi roh bengi iki. Apa? Raya nek rendone. Ya, bawa. Gagas sing gagas. Gagas. Bawa. Tintingane. Iki kacamata kuda. Ora ketok lho. Malah kaya selambu makam kaya. Yo, Iki moto ya. Ora nesu. Ora nesu. Biar menyatu. Silak ngene, silak ngene. Oh iya ya, iki modele anu ki. Ah, Tintin, potongan Tintin ben pon ini dunggah. Tintin. Tintin. Ayo, bawa dana kula sedawase. Eh. Mas, modal tining kalian Mbak Niken Salindri. Ayo Mas. Pamit.